alamin nggih sedanten makhluk niku pejah. Sedanten tapi wonten sing boten pejah. Termasuk ten surga mriku Nabi Idris kalian Nabi Isa. Niku mboten pejah, pun jelas enten. Surga ten mriku mboten enten bangunan loteng, mboten enten kotak-kotak. Tapi nggih nika lek ten mriku mugi-mugi panjenengan secepatnya niki termasuk istiqomah sholawat mangke panjenengan mangke diparing semerap gampang mboten sulit. Panjenengan saat istiqomah ngadep ten Allah mugi-mugi mawon panjenengan mangke didadosaken saksi bahwa surga itu ada. Yang belum meninggal nggih niku wow di zaman dahulu sampai sekarang termasuk Nabi Khidir. Nabi Khidir niku mboten pejah. Wah koyok sapa kepethuk Nabi Khidir ngoten mboten. Panjenengan sholawati mangke dikepanggi ki ambek Nabi Khidir niku nggih tempate sakniki enten pusere bumi niki sing di tengah laut kula mboten ngerti laut pundi tapi enten puser niku membentuk huruf mim Muhammad. Lah Nabi Khidir enten mriku. Kepanggihipun Nabi Khidir nggih mboten ngaku aku iki Nabi Khidir aku iki mboten. Mung medal dugi laut niku enten perwujudan diri niki wau ngadep dateng Allah di perjalanan mengenali seluruh dunia ini sampai dikepanggihaken Nabi Khidir. Lah Nabi Khidir niku napa ciri fisike pun kula terangaken ten YouTube mangke lek ancene jenengan kelewatan jenengan tingali. Nabi Khidir niku nggih mboten napa-napa niki nggih kata sing anyar. Nabi Khidir niku fisike tangane niku dawa sisih. Dawa sisih ngeten. Lah niku termasuk sukuwe nggih ngoten. Panjang sisih. Moko lek mlaku radi edek, radi nyombat gedhe. Lah niku lek enten ulama jelas-jelas turunane waliyuwa sampai sakniki lek enten ulama mlakune radi goyang radi napa niku didikane pun Nabi Khidir. Atos-atos jenengan lek enten ulama sing mboten tahu medal, mboten tahu ngurusi donya, mboten tahu ngurusi napa-napa terus jenengan sowan ten griyane asik wonten tasik kata. Lek enten rada ngeten niku atos-atos niku didikane pun Nabi Khidir. Nggih, kok jelas. Nabi Khidir mboten mambu napa-napa, mboten napa. Panjenengan lek dikepanggi Nabi Khidir niku saged ngerupuh sedanten napa mawon lek ancene pun dikendaki Allah tapi setunggal. Lek panjenengan istiqomah sholawat niki mangke ten lebete dada sampean niki detak. Atos-atos jenengan. Lek enten wong gendeng moro-moro mlebet ten griyane sampean. Sampean usir sampean napakno pas dada sampean enten sing getar. Nggih luput rezekine sampean. Lah ngoten nggih. Dadose yen niku wau tengerane ten dodoe panjenengan niki gemetar. Bertemu setiap orang-orang yang termasuk nggih diridani Allah dados wadatul wujude. Dadose ingkang jenengan tangletaken niku Nabi Khidir niku pecah napa mboten tasian. Nah niku kendhae Allah, perane Allah. Kula nggih mboten ngertos. Wong urip di jaman nika sampai sakniki. Ngoten nggih. Napa malih? Pun jelas. Dadi Nabi Khidir niku fisike mboten watung sing kados tiyang-tiyang diceritakaken niku mboten. Nggih kados biasa namun tangane niki kados ngeten. Sukune nggih sing kula critakaken niku wau. Nggih napa malih? Pun jelas. Napa malih ayo monggo mboten apa-apa pumpung nggih pun sampai ngendeng-ngendeng pun sampai mikir-mikir monggo sampean lepas mawon kersane kehidupane sampean ibadah sampean nggih full mawon mboten enten sing bebani mboten enten sing kados ngizapi napa malih pun nggih niku napa yang oh mboten niku lah ten TV cerita-ceritae kublukan wong ngemis nggawa teken
jenggote sak meter ngoten nah. Mboten mesti. Terkadang nggih nyubuh kita niku wujude lare enom, lare sing gendeng, lare sing napa, mboten jenggote sak niku di TV niku laan mboten. Nggih, nyubuh niku nggih kehendak Allah atas perintah Allah. Moga tiyang elek sing dicoba ngertos niku nggih napa sing dikepingini mangke diijabahi ngoten. Nggih. Napa malih dadose Nabi Khidir niku lek nguji atas perintah Allah bukan karepe dhewe. Pun, napa malih? Nggih, monggo. Pun. Nggih pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.